Wes tak niati tak kadhati. Boy. Ojo mung wani karo si Ponang Jabang Bayi. Ki lho, adepono aku. Sumengkar. Ya. Pancen wis tak niati tak kadhati. Aku njogo si Ponang Jabang Bayi. Betheke. Kepengin gawe ontar-ontar luwe-luwe, kepengin sapu jajar karo Sumengkar. Sebab nalika 3 taun jaman semono, Bapak Guru sampai cokil mripat iku sing nrimano. Bapak Guru nu sapa? Simo Ludro. Simo Ludro. Ya pancen aku sing nyongkel. Simo Ludro wong kurang ajar. Terus karepmu piye? Sumengkar. Ya, Dino iki awakmu tak rangket. Gedene nek balelo bakal tak pateni ning papan panggonan kene. nek kuwe wong sakti Mundra. Saandelmu nang kene, nang papan kene. Ojo kegede sumbar. Ayo, rapor aja pamungkasmu. Bakal tulung ning Wonogo. Tak rapal ya Aji Pamungkas. Aji Pamungkas, bledek sewu. Mati kok. Sumengkar. Yo, Nek kena tak petung sarana api. Ayo, melu aku. nek kon iso ngetok gulu, aku bakal melu awak. Sumengkar. Tak rapal aji-aji pamungkasku. Gak gemlondong sirem tak sembah ider-ideramu. Ojo kakek ngomong, sanilmumu. Kapan si Ponang Jabang Bayi ku wis gedhe, bakal bales perbuatan. Taunono, windunono. Sok kapan kepethuk nang diae bakal tak bales patimu. Sukro! Rasane atiku. Aku kira-kira lek sampe kedadean Sumengkar tumekaning pati karo muridku. Lega rasane. Awakmu melayu-melayu. Terus apa sing kok gembol iki? Niki si Ponang Jabang Bayi, Bapak Guru. Yogane Sumengkar sampun sedo kali taman aji-aji pamungkas kula, Bapak Guru. Oh, awakmu wis kasil mateni Sumengkar. Nggih, Bapak Guru. Terus Ponang Jabang Bayi iki? Si Ponang Jabang Bayi menika kula pasrahaken teng Bapak Guru. Oh, ngono. Awon saene kula pasrahaken teng Bapak Guru. Yo. Ini. Wit Bapak Guru. Oh. Ponang Jabang Bayi iki putrane Sumengkar. Leres Bapak Guru. Bakal tak kei aran Anggraeni.
Cabang bayi menika sampun sampean paring asma anggraini ngoten bapakku. Yo, Oh, nggih. bakal tak gladen, tak mong arek iki Ngantos dewasa ngoten ngantos bapakku. dewasa. Yo wis, ayo saiki awak dhewe namburi Monggo. Lho, awakmu. Kakang Sumayudra, Yo, tak rungokno saka Puri. Rame-rame ana apa? ngene. Iki muridku wis kasil. Mateni Sumengkar. Sumengkar. Sing biyen rikala semana nyungkil mripatku. Nyambung watang putunge Yo, Kakang Simaludra. Iya, aku saiki pingin awakmu lang merah goleki Wibisana. apa sebabe Lang Merah dutus goleki Wibisana? Merga Wibisana lan Sumengkar iku sak pegura. Nunggal sawiji. Nunggal sawiji. Saka karep rika, Aku gak lega lek Wibisana gak dipateni. kudu temeganing pati. Kudu temeganing. Pangestumu Supra melu aku. Aku gak lega gak lilo lek Wibisana sik urip. Ya wis, tak awat-awatane teko doan. Guru. Anakku sakloron mula nedeng-nedenge siji sura arep tak rajah Kalacakra. Kang, ki bocah sik bayi. Mbok tadek Raja Palacakra. Apa kira-kira gak mati tah, Kang? Aku ora tega, Kang. Dik, Yo, Kang. nek aku mblendani janjiku marang sing tak guroni ana brepok bata putih ya bapa kalet Katelamaya. Nek dina iki umpama aku gak iso ngrajah Kalacakra marang anakku sakloron, mbok menawa yen tak rajah Kalacakra yen tumama berarti corek kodrat ginaris nek temekaning pati. Tapi nek ora tumama iso njunjung derajate wong tuwa karo sampean karo aku. Ngono tah, Kang. Iya. Aku pasrah karo sampean, muga-muga anake slamet ya, Kang. Mula sing tak jaluk tegak-tegakno, dongak-dongakno anak sampean sakloron iki ora tumama tak rajah Kalacakra. Ya, Kang.
Assalamualaikum salam. Gusti Kang Murbeng jagat. Kula nyuwun tambahing pangestu badhe krajah Kalacakra marang putra kula Sakloron. Ger, yen kowe ora tumama, kowe bisa njunjung derajate wong tuwa. Yen kowe tumama wis kodrat soreng Gusti mbok menawa kowe temekaning pati. Piye, Dik? Sampeyan bopong, Kang. Ora tumama, Kang. Anak sampean sakloron tak rajah Kalacakra nganggo pusaka kang aran Marga Dalan Antokopati. Ora tumama. Iya, Kang. Bener kandhaning Bapa Guru yen ora tumama, urung tanurung iso njunjung derajate wong tuwa sampean aku sakloron. Mula dina iki bocah iki sik bayi. Wujude padha lanange. Padha lanange, Kang. Terus umpama kabeh anak lanang iki sing wajib ngekeki tetenger wong lanang. Iya, Kang. Aku pasrah karo sampean. Dik, Dewi Palupi. Bocah sakloron arep tak kei jeneng. Seksenana lan disekseni geter kelawan pater bumi mewah angkasa. Iya, Kang. Bocah sing tak bopong iku tak arani Sabta. Iku sampean kei tenger Sabta terus iki. Sing sampean bopong sing nomor 2 arep tak kei jeneng Mandala. Piye, Dik? Nek anak sampean sakloron wis tak kei tetenger sing kaya ngono. Iya, Kang. Dadi wis umpama bocah iki kepengin iso gedhe, aku kepengin ngerteni. Sampeyan sepejine wong tuwa wedok, ya apa carane bocah iki iso nang cepet gedhe? Wibisana. Mangko dhisik. Yen ora salah ora luput panduluku. Lang merah sing mlebu nang bale Wibisana. Bener gandam. Apa sebabke aku wani lumbu ing bale wismosmu? Ngertenono. Ora ana loro siji. Mintro sayane Simo Lutro Lang Merah. Lang merah. Eling narika nok ngarsaning Bapa Guru. Rika ngomong nek jare ndangak bareng ndangak ndiluk bareng ndiluk rah dening dina iki mlebu nang Wibisana tanpa tak undang ana parigawe apa. Ngertenono. Siji. Lang Merah kepingin Wibisana asok glondong pangreng-areng. Manggon ing Gunung Kendhil. Aku minangka guru sejati. Kaping pindho aku nagih tuna netrane motone Simo Lutro ketukel nganti garis sisih. Iki nagih potang Lang Murah manut barek aku. Lang merah. Ngertenono anane mripat sampai tak jokil nguwang-nguwangi kodrat gawe kisruing desa, gawe gedrang gak karu-karuan. Mula dina iki aja mbok terus-terusno kon nagih janji marang Wibisana. Ngertenono Wibisana,
Simoludra Simamaruta kondang kajuluk Kajalandhara kesuwur manca negara Kerta mula ora bisa ngalahke anak murid kang pinercaya Lang Merah mula tak pekut tak bondo tak gonang Gunung Kendhil. Lang Merah wong satriya kang utama ora ngerti yen aku mbopong bayi sing kaya ngene. Yen sanyata kebak ilmu jama mantra sugih gendra atos balungmu kandel kulitmu tak buka dadaku ayo tamana aji-ajimu. Dik dongak-dongakno anggonku mapak lakuning Lang Merah ora ana alangan ijine apa-apa. Mula dina iki Lang Merah ngejak apa? Aku ngerti nek Lang Merah wong pilih bobot pilih tanding. Senajan to Lang Merah wong pilih bobot pilih tanding, Wibisana gak mundur sak jangka. Ngejak adu kasekten tak ladeni. Dina iki Lang Merah kuat nampani aji-ajining Wibisana kang alan Sera Giri. Selawatu Giri Gunung. Ketamaan aji Sera Giri gak jebablah. Tak gurun. Tamakno ajimu aja nganti tumbangso rapalno. Aku ora bakal gigrek ulu jumbene Lang Merah. Ayo, pumpung gurung kedhisan soroting Sang Bagaskara. Aji Sela Giri. Selawatu Giri Gunung. Ketaman Aji Sela Giri gak modar. Wah! Pinerjaya. Mula tak runding sarana genas sadurunge kowe maguguk makutha waton bondan tanpa sadi. Ayo manut karo Lang Merah. Aja girang gemuyu sikil mbok juyung siji. Senajan to ilmu Sela Giri gak tamakno nang Jawa ragamu gak tumomo. Ayo tiba kosok balen aku kepengin ngerteni sapira ilmumu. Sing kok agul-agul ngarepe Wibisana. Wibisana ngertenono. Sasra yudha sawung tanding. Petek tarung genten tinabluk. Mapano kowe bakal tak kabluk nganggo aji Sasra Birawa njebabah dadi bangke. Legane atining Lang Merah Sasra Birawa. Amano tak bukae dadaku. Sambata wong tuamu sing mujur ngalor sadurunge kowe temekaning pati dadi Sulaming Bantala. Aduh deh. Kedadian opo iki? Bapak boten kantos kados awak kula. Kula sampun roman-roman kalian garwa kula wonten griya Bapak. Wonten setunggal pawongan nggih tunggal guru kalian kula Lang Merah. Lang Merah. Nganti awakmu padudon marang Lang Merah. Terus kowe dikapake ya. Piyambakipun boten kerami gawi nalika semanten. Kula mlebet patembayanipun Gusti ingkang kula dokter mripatipun sakmenika Lang Merah
anak janji interesen ora nremakno. Yen kowe digawe kaya ngono timbal balikmu piye? boten teatral sing manah kula saged to kula bales pirang-pirang kados tiyang sing boten tegas tapak paluning pandhe boten rawi mila bapa kula pun tulung kaliyan bapa menawi kula saged kula jati kula badhe matur lamel Kowe mau lak waras ora duweni loro sing kaya ngono. Yen kowe asale waras, ya bali waras ya. Bapak, Iya. kula nyuwun matur sanget. Reh dening bawa ngusadani kalian kula wulya jati kados mekaten. Ning pun dados tekad kula mboten trami, Bapak. Kaya ngono. Inggih. Yen kowe ora trima, umpamane bapa sabantu marang kowe piye le? Matur suwun saderengipun, Bapak. Sawangan saka kadohan. Inggih. Sapa sejatine lang merah? Tak tutno saka mburi, Nger. Menawi mekaten, Bapak, pangesten Bapak ingkang kula suwun. Budal ya. Hari. Nggih, Bapak. Aja wedi kangelan kowe ngetutake marang Bapak. Nggih. Bapak lang merah iki. Mulang wuruk ing Padepokan Mbata Putih iki wis suwe banget. Nggih. Ngesakake sedulurmu. Ayo padha sawang saka kadohan ayo diturno ya kene. Ngoten nggih, Bapak. Tasae Kakang Lang Merah ngutus aku ngongkon ngenteni ana ngalas papan panggonan kene iki. Apa ya kasil sing dikarepno Kakang Lang Merah? Saumpama kedhengsere Kakang Lang Merah, aku wajib mbelani Kang Lang Merah. Sampai lo. Ya apa, Kang? Bro, oleh pangestumu Wibisana lumpuh. Ponang jabang bayi tak royok rusa tak rebut wan. Wis kasil termasuk, Kang. Mula ngerteno. Yen iki tak gawa ngalor ngidul sok akhir dewasa nunggak semi. Yen roh wong tuane Wibisana aku sing gawe kapitunan Karep riko, Kang. jelas bales. Patenono. Oh, ngono, Kang. Ya, Kang. Tak abani, ayo. Pusakaku. Ya, Kang. Tak gelendure watu gilang jupuken kanggo merjaya mateni iki. Ngono, Kang. Lali iki Pangestu, mangaku. Kang. Wis nasibmu. Kowe ora bisa gedhe mati saka tangane Lang Merah. Dosa neraka tak pikul apa jare besok. Kowe kudu mati dina iki. Sugro! Iki ya, Kang. Abot, Kang. Pusaka Braja Geni. Ya, Kang. Ora gemampang yang tumemplek manungsa songar sombong julik kanggonan. Mesti abot temen, Kang. Unusen saka warangkane tak petung 1 sampe 3 Ya, kudu mati ponang jabang bayi. Ngono, Kang ya.
Siji. Loro. Telu. Jabang bayi jupukne tak boponge. Wong tuwa. Iku ponang jabang bayi aku sing duwe. Aja mbok bopong. Ngesakake punang jabang bayi sing durung duweni dosa. Aku njaluk kaluputan karo kowe, ning aku ra iso mlaku kadung mancep kene. Aku dekno. Ya, Kro? Ya, Kang. Njaluk waras. Aku lumpuh, Kang. Awakmu lumpuh gak iso mlaku. Kowe bisa waras. Yen aku ado saka kene. Oh, bangsat. Ngapusi, Kang. Sejawabmu. Oh, wis gak ketok. Ketok lamat-lamat remeng-remeng. Ya, Kang. Ayo, kamu keteko. Aduh, iso, Kang. Loh, Bener wong tuwa iki mang mandi, Kang. tuwek elek gegere ndengkek kate mate. Iya, Kang. Kro! Yo, Kang. Balio. Balio nang Gunung Pegat. Matur karo bapak gurumu, aku ora bakal bali yen gurung bisa keturutan apa dadi pengangkahku. Aku tak ngangklang jagat ider taun goleki utawa gawe patine wong tuwek iki mang. Ngono, Kang. Iya. Sing ati-ati aku tak bali dhisik, Kang. Iya. Yo. Ora nyono ora ngira. Gunung Kendhil tembus Gunung Pegat. Ana resi kang digdaya kuwasa. Aku kudu meka ning ndi papan dununge wong kang winasis. Taun ana windana aku ku bisa gawe patine Resi Dalamaya. Sajane kok nguyang-guyu ana ngopo ayo? Kula niki lho. Saben-saben ngene njaba nek kali sampean iki lho, gak guyu iku ero, guyu ku gak pantes anake bapak guru kok tak jabek-gejekan Lah ngoten. mesti ana sebabe. Lah, ada sesuatu yang disembunyikan. Lah ngene Depok niki nek ningali welinge bapak guru, lah mbon nangsal lah kate nyengit-nyengitno masalah. Seandainya ada masalah sekecil apapun, mohon dibuka diutarakan. Jadi semurah ngono lho ning. Tapi iki masalahnya serius. Masalahnya serius. Ora menyangkut bopo, ora menyangkut padepokan. Terus nyangkut. Ning menyangkut ati. Oh. Masalah niki mangkane disembunyikan kali sampean mergo masalahe ati. Heeh, ning aku ki bingung lho Pak Kunti. Bingung apa? Apa ya pantes ing umpama aku ki wong wadon ya. Njur aku kandha tresna karo Wong lanang. wong lanang ki apa ya pantes ngono. Bahasane kan saru. Ning zaman semakin lama semakin modern. Nek biyen arek lanang uber-uber arek wedok. Tapi semakin lama semakin maju arek wedok ku nguber arek lanang. Kayak sapa? Lho contone. Aku dhewe. Masalahe jaman saniki arek wedok nek seneng gak gelem disiki apa sing diutarakno nang atine, kari ya mek tanggane. Tapi aku ki bingung. Lah bingung. Gak tau kenal karo wong lanang. Terus Aku mbok
diajari sampean biyen kenal karo ibuke arek-arek iku ya apa lek ngomong. Alah kate ngomong ini ae. Nah, pertamane iki ngenal-ngenal ya apa sampe iso tresno ngono. Ngeten lho Ning. Antara laki-laki dan perempuan niku memang agak beda. Nek laki-laki yang pertama itu pandangan. Pandangan. Dipandang dulu sret sesuai cocok ambek karepe, enggak peduli jalan apapun ditempuh sing penting iso keturutan. Sebalike wong wedok. Sebalike wong wedok begitu ngono tek moh kurang seteng nek gak arek iki gak gelem. Kudu keturutan atine. Padha sakjane. Tapi angele wong lanang ki wis tak kode-kode ku gak peka. Lah, bedane arek lanang ndek omah mbek arek lanang embongan beda ning. Bedone nang endi? Lah, nek arek nggo omah, arek lanang omahan, masih sampean ketipi dipikir sampean kelilipen. Lah iki sampe tak paringi maem. Lek dikongkon maringi maem jaran karo bapa ning mburi, iki tak paringi maem, tak paringi ngombe mung ngomonge matur suwun ning ngono tok. Lare lanang niki sampe sampean paringi mangan. Basa haluse maem. Basane hanya matur suwun tok. Matur suwun tok gak peka blas dadi wong lanang. Gak enak. Bendina ya wong loro runtang-runtung ngono aku ki dianggep dik. Nek delok sikap sampean, kate dikeki mangan, matur suwun berarti gak ada toko pedepokan kene. Ora ada wong bendina karo aku runtang-runtung. Ati ngomong tresno iku dheke malah guyu. Mesti ngene. Kowe iki adikku, mesti ngono. Ya ngene iki lho petik iku. Petik Doro nek wis wayahe ngabar ya ngene iki. Wis cukup umur aku. Sampeyan iki memang cukup umur. Mbok menawa kuntet iso mbantu. Sampeyan ngomong Mbok tolong dikandakno. Engko lek perkara apa gampang. temen. Yo njaluk piro kok tak kei. Pokoke lek amrar iku gelem. Temen lho. Wes. Sampeyan lapo guyu Pak Tet? Aku nek ndelok awakmu ngene iki gak guyu iku ya apa? Guyu iku wong ganteng kok dipek dhewe. Ana apa, Pak Tet? Ndek pedepokan kene iki ana wong pira? Yo akeh Pak Tet, 30 yo ana. 30. Tapi sing pandhek nggo pedepokan niku kan mek wong papat. Bener. Aku, awakmu ki karo bapa. Bener. Mosok sik kono sak bendina ngene iki terus gak ngipi apa-apa ngono. Oh, wingi ah. Heeh. Wingi ngipi aku, Pak. Ngipi apa? Dicokot iki apa iku jenenge wedhus. Heh? Dicokot wedhus. Kuwalik. Iya apa sih? Wingi lho metune 85. Lho alah. Lah yo nogel iku Pak Tet. Ya apa rek? Iki terang-terangan ae lho. Kira-kira awakmu gak kepingin dikenalan arek wedok? Yo kepengin Pak Tet. Kepingin? Kepengin. Temen. Teman. Ana arek wedok sing seneng awakmu. Sopo, Pak? Wis pokoke Wah. Kira-kira sopo aku lek gak wonge. Sukan aku. Tapi ya syarate soal aku ngomong ngene iki ya ana buruane. Lah aku dudu awakmu ya kudu ana buruane. Wis ngene ae. Heeh. Omongno nang arek wedok iku, tak kei 200. Temen ah? Teman. 200? Iya. Deal ya? Deal. 200. Kok padha 200 e? Tak undhaki 300. 300. 300 kandakmu. 300 ya ta? Waduh. 400. 400. Tak tambahi 400. Temen ya? Iya. 500. 500. 500. Waduh. 600. Leh, bayaranmu 200 nyokot 600. Tak lombokno 3 teropan aja Oh cukup. ngono ah. Wah ya apa? Nyelengi. Iya. Sik tadi jarang kepak. Wah iso ya men iki.
iku sing seneng. Lho iku Sawitri. Iya. Aku mbarek dhek iki cek dulur, Pak Tet. Dulur tunggal sak peguron. Bedane iki anake bobo awakmu murid lah ngono iki. Iya, tapi apa ya pantes. Nggo donya gak ana barang gak pantes. Nggo donya gak ana barang gak pantes. Nek Allah nentokno kabeh bakal terjadi. Bapak guru iku wis tak anggap bapakku dhewe. Nek bapak guru gak kok anggap bapakmu dhewe iku salah. Memang kok anggap bapakmu dhewe iku kan sing gula wentah awakmu, ngudang ilmu, ngekeki lak ngono sih. Tapi iki beda. Iso aku, Pak. Hah? Temen. Gak iso. Temen? Temen. Ula. Iki uloe, Tet. Lho, uloe saiki cokot-cokotan Ngene lho, karo ku dulur Simokerto iki nek narek kakur denono lak akor-akor dhewe. Yontok sampean iku. Nek anjene awakmu minat temen wis duwe karep karo Sawitri. Rundingan wong loro tak jagone aja sampe bapak guru. Ngono, Pak. Cuma syarate engko nek aku ana keplok berarti bapak teko. Ngono. Iya. Iya. Keplok syarate Keplok berarti bapak iku jane metu. aku kudu mlayu. Heeh. Saptarono. Iya. Aku mrono. Kang Sabta. Iya, Dek. Ngene lho, jane sampean iki apa ya gak ngerti. Apa? Ana bapak guru ta? Apa? Ana bapak guru ta? Lho nyacak kok bae. Nyacak. Nyacak kok nek gak muni ngono lho. Ngaget-ngaget ya. Takut sak kecap. Nyacak. Ngene iki wis ngejer sikilku. Ngeplek ya? Sikilku ngejer. Piye, Dek? Sampeyan ku jane apa gak krasa sih, Kang? Krasa ya apa? Bendina tak terima terus Apa maneh, Tet? Loro. Ngono beku kon bioto rek kok, Tet. Keplok ae rek. ganggu wong roman ae. Tutuk nek tak jagone. Kemang jogo, jogo cok. Jagone. Gak tenang ae. Awas lho. Waktu niki dawa. Piye, Dek? Sampeyan iki apa kok gak krasa ngono sih, Kang? Sajake aku ya krasa. Aku duwe rasa tresno barek sliramu nanging aku kecilik diramut barek bapak guru. Apa ya pantes? Aku barek sampean iki ya anake bapak guru. Sampeyan kudune gak oleh ngomong kaya ngono. Wong tresna iku ora iso mandang donya. Ora mandang derajat lan pangkat. Pawitane saka ati sampeyan. Aku dhewe ya ngerti, Dik. Ning aku wedi diseneni bapak guru. Jenenge wong tresna iki mawa pangorbanan. Lah sampeyan tresna temen-temen karo aku kudune gak iso ngomong kaya ngono. Wah, aku dhewe ya bingung. Gak usah bingung cekelan. Ngene iki lho. Sampeyan ngomong yo gak, sampeyan tresna aku kok gak. Ning aku sik bingung, Dik. Aku ora wani nyatakne tresno marang sliramu. Ya aja ngono to, Kang. Mbok yo kandha ngene lho, tak kandhani. Iya. Jenenge wong tresna. Iku kudu kuat atine, senajan ana alangan kaya ngopo tetep dilakoni. Ora usah wedi lek sampeyan tresna karo aku. Iya. Mengko lek ana apa-apa, sampeyan kandha terus terang gak apa-apa lek sampeyan ki tresna karo aku ya, Kang. Iya. Ora usah wedi, mengko bapak tak kandhanane. Bener. Temen tresna karo aku. Tresno. Wah. Nyidek rene ya. Kowe nyidek rene, Nduk. Nggih, Bapak. Sawitri, Dalu. kowe putrane sapa, Nduk? Putranipun Bapak. Anake bapak. Nggih.
Kowe ngerti neng Padepokan Mbata Putih iki wis ngerti apa durung? Dereng, Bopo. Durung ngerti. Sabta. Nggih, Bopo. Padepokan iki apa kanggone wong pacaran? Wong seneng-seneng? Ora. Ngapunten, Bopo. Yen wis salah, kowe njaluk pangapura marang Bopo. Ya wis ana pantes Nggir. Sebab awakmu dudu anakku kowe. Lajeng kula putrane sinten, Bopo? Umpamane ngerti para murid-murid Bapa Telomoyo mulang nguruk ing Padepokan Mbata Putih kok kaya ngono. Lah ya isin pun Bapa. Yen kowe takon marang Bapa, sapa sejatine sing ngukir jiwa ragamu? Ya wong tuamu sing sejati. Namine sinten, Bopo? Mbok menawa lek tasih gesang pun diparani sampun tilar. Bapa ora nundung marang kowe. Mlaku wong ngalor ngepan. Yen ketemu wong wadon kang aran Dewi Palupi, wingko bisa njlentreno bibit kawite awakmu cilik sampai temekaning dewasa. Ateges niku biyung kula, Bopo. Aku ya ora ngerti apa iku biyungmu apa ora. Bapa ora ngerti. Mung bakune awakmu takono wong wadon kuwi mang sing jenenge Dewi Palupi iso njlentreno awakmu. Kang, kula tak ngomong sekedhap kalih Sabta nggih, Bopo. Ora kena didik-didik. Bapa izin, Nger. Bapa izin, Nger. Yen weruh para murid-murid Bapa. Ning menika sanes sederek kula to, Bopo, mbok nyuwun palinipun. Senajan iki dudu dulurmu. Oleh momong Bapa iki cilik sampe gede. Padha wae bareng dulurmu, Nger. Ning kula tresno kalian Sabta, Bopo. Paringi restu, Bopo. Bapa ora nyegah. Besok wae siji wancine. Perkara iki babagan sing dirasani marang apa? Besok bakal ketemu maneh marek awakmu. Kang, aku rasa nyedak karo sampean. Ning tak eling-eling tak cekel janjimu kowe bakal tresno karo aku. Nunggu babagan koyo ngene iki rampung, aku bakal bali. Tak tunggu balimu yo, Kang. Ya Nger, kowe tak ideni banyu mili. Sak budal ngulu mengser saka ing Padepokan Mbata Putih kalis ing Sambikala. Semenika, Bopo. Kula kepengin mboten kalih Pak Kuntet. Ya, Tet. Ngasakne momongamu sapa? Tutake dundi papan dunenge wong wadon kang aran jenenge Palupi. Aja nganti ado-ado ya, Tet. Nyuwun tambahe pangestu Bapak. Iya, iya. Kula pitiki Sabta menika. Iya, iya, iya. Lu selamat kan apa-apa ya. Palupi.
daning bapa iki ngesake marang kowe. Sawitri ngertos, Bapa. Ning disawang marang murid-murid marang pedhepokan liya lan liyane bapa iki isin. Yo mbok menawa besok wae yen Sabtu iki wis rampung pekarane wis ditewancine bakal bali maneh cidhek marang kowe ya. Manut panjenengan. Derekake marang bapa nang sanggar pamujan nuwun barek Gusti Acarya Jagat. Umpamane kowe mati ning endi kuburmu dole. Yen kowe sing urip nanti papan dunungmu. Yo kangen banget karo kowe. Kira-kira nek 19 utawa 20 taun ora pedhot kowe. Bojoku ya ora pedhot. Wonten apa, Bu? Kok mular wonten radosan? Kula ta. Umpaminipun kula crita teng sampean nggih sampean mboten ngertos kula. Lho, mpun ngoten. Sinten semerap nek jenengan crita rikala semanten kula nyumrepi crita jenengan ngoten. Abot sanggane, Pak. Abote kula madosi anak kula. Pinten-pinten taun boten kebangge, Pak. Tasih urip napa pun mati kula nggih boten semerap. Sakno, Pak Tet. Ngapunten saderenge. Kok jenengan madosi putra panjenengan? Jenengan niku paring asma sinten? Kula Dewi Palupi, Pak. Dewi Palupi. Bu, jenengan supit ta kali kula? Sampeyan sinten? Kula Kuntet. Kuntet. Nggih. Lho. Ya rada-rada eling Pak Kuntet. Nggih. Apa sampeyan ngerti ning endi anakku? Kala semanten jenengan nitipaken yoga teng kula. Kula beto teng Depok utawi pedhepokan Mbata Putih. Sakmangke ngwanteng pun ageng yoga sampean. Ning endi bocahe, Det? Kepingin semerap. Nggih, mpun kaget nggih. Tah, ya iki wong tuamu sejati sing lairno awakmu. Nggih meniku. Nggih nika yoga sampean.
Jale sepurane ibu yang jang luput karo kowe. Nanti tekan semene gedene kowe ora ngerti jong. Ceritane ku yo apa sih yo? Kok aku koyo ngene? Tak kandhani yo nak. Nalika kowe isih bayi. Kowe karo adik dirajah Palacakra karo bapakmu nak. Sakbare kowe dirajah Palacakra nak. Bapakmu ketekan tamu. Ning kono bapakmu tanding yuda karo Lang Merah. Bapakmu kasoran yuda, iyong mlayu gawa kadangmu siji. Kowe digawa musuhe bapakmu. Merkala semono kowe dititipake nang Pak Kuntet terus digawa nang Padepokan Bata Putih. Saiki bapak nang ndi yo? Yang dhewe ya ora ngerti. Ngene sona karo kowe Pak Kuntet. Nggih, aku njaluk tolong. Terno Sabta goleki bapakne ning pesene Biyong Tole. Mbok menawa kowe sak dalan-dalan kepethuk bocah lanang sepadan karo kowe ning dadane ning Rajah Palacakra, kowe aja wani Jona. Iku minangka kadangmu dhewe. Dadi sing gawe pokal gawe kok ngene iki Lang Merah yo. Lang Merah nah. Aku takut to golek Lang Merah yo. Dolek ana Lang Merah karo kadangmu Jona. Tet. Nggih, Bu. Tetep momongamu yo, Tet. Sampun kuwatos. Masalahe Sabta madosi derekipun. Kula ingkang ngawal jenengan kundur mawon. Mangke nek sampun kepanggih jenengan kula paringi kabar. Ngono ah. Nggih. Tak tinggal ya, Tet. Nggih, monggo. Aku tetep momongamu. Mpun kuwatos. Tak tinggal ya, Nak. Sabta. Nek wis kepethuk kepat bali kabari Biyong ya, Nak. Tak tinggal. Pak Kuntet, Iya, Sabta. iki ngono pokal gawene Lang Merah, Pak. Sabta. Dawuhe ya ngomongi biyongmu. Aku dhewe gak nrimakno, Pak Tet. Wis pesen kaya ngono. Tak keting sampe nggo ndi supaya awakmu kepethuk karo Lang Merah sing merjayane wong tuamu sejati. Mula saka iku aja nganti surupen sengenge aku mlaku karo awakmu. Ayo enggal ditendakno supaya cepet iso kepethuk Lang Merah. Ayo. Ayo ayo.
rek, cepat dadi rek. Dalam. Wancane marung gano ewange toto-toto ijen ya pegel. Alhamdulillah marung. Ke zamane tahun 45 nggo Surabaya. Lho saktine Kastil gak percaya di ya. Surabaya menarik ya, eling ya. Warung jam 7 tak buka gambar uduk kuli bangunan teko. Saking akeh dagang aku sampai entek. Jam 09 tak tutup. Jam 1 tak buka maneh gambar uduk wong Bambung. Dalu. Lah saking enteke gampang gak iso kulaan mek dagang aku kerupuk tok. Iki ya kerupuk tok. Tewe tak jam langsung ben ana sawaya-waya wong tuku aku wis gak repot-repot golek. Kula nuwun langitmu omah kula nuwun iki. Iku ngono wae. Panggreng ah. Gak tambah ganteng ae. Pasare kan. Sopo? Kek. Wis lali. Masalah. Sopo? Sampe lha Pak Oji. Oji kagetmu kuno. Uco. Oh, Uco. Lah iya. Masalah kene ana pedet. Pedet matamu nah. Lho, kuntet Pak. Lah ya kuntet. Suwe Pak gak kepethuk. Gak kepethuk ya suwe. Heeh. Ambek arek marung ya suwe gak kepethuk aku yo. Iya, mang lapo gak metu. Ewa, sampe dodol ya pancet ae ngene iki. Lho ya pancet yo, gak pancet piye wong cene dagangane ngono. Meja kono ces-cecane iki. Piye? Lho wifi iki free wifi adik kok nek nggawa HP. Walah. Ana kemajuan men. Lho, kadang maju ya kadang mundur. Kamu ngono warung sampe ana sarpine rek. Lah iya, iki cop-copane apa men sarpin. Nek selorokane bae nemu dhuwit rek. Aja duduk. Aja nyilih. Nyilih yo mejaku dhewe aku marung bondo-bondo dhewe nyilih. Lih, mejane sing dhisik kan gak ngene sampean. Lho tak ganti. Tahun 2015 iki. Iki 2015. Sing 2009 kok wis entek. Entek. Masen marung yamono yamene badokane pancet. Kak, esuk langsung barang ono. Ya ono berubi. Lho. Lho ya apa? Pangan rek, lho iki dagangan rek marung rek. Lah kon rene mang lapo tujuanmu? Nek gak apa-apa pangan, gak apa-apa. Murah kok. Iki dagang aku lah. Nek niate kon gak seneng ngomong lapo mbok ucus-ucus. Lah mosok mangan iki gak oleh, mangan iku gak oleh, ngombe gak oleh. Aku lho kon mbadok apa sih tasapta? Lha iki apamu? Kok nganti awakmu wedi lho apamu? Momongan. Momongamu. Lah kon rene mah dijak lapo? Ya ana perlu ndeleki kancane ning nggo kene kebeneran kepethuk sampean karepe ya ngombe. Lho, ngombe ngomong tak gawekno. Kon pesen sembarang ana. Ngombe teh ana. Lho, iki bakul ngaran teko. Lang merah. Lang balsem. Lang balsem. Kenalno. Lang sep. Wong lang merah. Ngombe, ngombe, Pak. Ngombe. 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 Sing anget adem. Sak keneke ngono. Sak keneke iki ana iki milih apa maneh ya iki. Peno nek gawe teh. Carane opo? Lha ya banyu digodhog disok nang kene dikek gula, dikek celupite duduk dek-dek. Dadi teh kene diosok iki. Seje karo pendekar pengpengan. Ya apa carane? Getih padha pendekar sing gawe pepalange tak
baru diombe. Wah, aku yang ngombe, Pak. Oh, kok awakmu ngombe liyan ki? Ngombe ya ta. Ngombe le. Mun iki aja diombe temen ta lek sangit. Pak. Iki ombenan apa iki, Pak? Lha iki jenenge teh, Nak. Ya ombenane kasih wong kene ya. Oh iya, daerah kene ngombene ngene iki, Nak. Wong kene lek gawe teh ya apa, Pak? Ya gak beda kaya iku mang, godhog banyu disok nang tremos dikei gula, dicelupi teh diunduk. Upluk lek wis campur dadi teh iki, Nak. Siji ambek pendekar Gunung Kendil, Pak. Uteke pendekar sing bajingan, tak poweres, tak godhog sampe mumet. Lah ngombene ngene, Pak. Loh, dadi ki man carane pendekar peng-pengan awakmu ya pendekar. Siji ambek pendekar Simokerto lek gawe teh, mudake ambek iki. Loh, ngene iki terus diperes ngene ngombene. Galak kok. Wah, bosok kok ngombe kok ngono ku lho. Ya apa kok? Le kerupuk urang. Nek gawe kerupuk ya apa iku? Tepung. Apa iku? Tepung. Yo. Tepung. Yo, aja perisan. Yo. Aduh. Tepung diuleni terus diulek. Terus diiris terus dipet digoreng dadi kerupuk iki. Siji barek lang merah. Sejene uteke pendekar sing songal sombong, tak uwer tak pepe dadi kerupuk nek mangan. Ngono iku carane. Iya. Ha iki kerupuk apa, Pak? Lho iku rengginang beras nak iku nak. Kerupuk keriting. Iya nak. Carane gawe rengginang Ya padha ae nak iki mang diuleni, mang terus didang, bareng ngono dicithak, dipet terus digoreng dadi iki nak. Siji ambek pendekar Gunung Kendil, Pak. Oh, siji. Nek gawe rengginang iku ya, Pak ya. Ndase pendekar sing bajingan sing ngetaite dicekel cek digawoprok parok. Bareng dipangan. Carane lang merah ngene pendekar Gunung Kendil kaya ngono. Siji ambek pendekar Simokerto carane mangan kerupuk ngene. Kowo. Patut disok ngene. Karuan lega wis, gak badhok lah ya wis. Ketara nek oleh tambahan. Sajake ngomongi gak tepak kenal. Sapa jenengmu? Aku Sabto. Lang merah. Anggonku ngangklang jagat, metu kampung, mlebu kampung, metu alas. Yo. Gak liya goleki wong sing jenenge Lang Merah. Nek wis petuk, Oh, arep tak gawe pati. apa sebabe? Mergo gawe ontran-ontran barek keluargaku. Yo Bapak Wibisono. Wibisono, ana Wibisono. Mapan kebeneran. Nok papan kene ayo ditentokno sapa sing unggul tarunge dadi pendekar sak lananing jagat. Ayo. Kok dhisik rek. Beres. Tak beres. Buka dadamu, tampanono ajaji. Ajaji, kacamu. Jarene kon wong Kendel kasekten. Mula bakal tak uber nganti mati. Mboten lan apa? Kate nang awakmu kate mlayu. Oh lan apa? Lah iku mang. Le nek arek biyen ngoten niku, Pak. Ngene lho, Guk, mosok lali ambek. Nek arek biyen anjene mari rame-rame tawuran. Mlayu. Lutuk-lutuk Le, kate mlayu ya. Bayaran dhisik ya jane mlayu. Iya, nek kuntet seje. Seje. Kate, aku lak ngomong bolak-balik. Nek arek biyen, nek ana ngono terus mlayu. Ketara lek kate mlayu kan iki. Sampai ini ku tak kayak contoh. Iki lho bayaran dhisik lek. Tak bayari, ojo kuatir. Lah terus nek kuntet iki bayarane 800. Ojo kuatir, perkara ngene totale piro. Ojo dipadakno arek biyen. Nek arek biyen moro-moro dikerampok terus ngene-ngene iki. Mlayu. Kalita. Iki wis bondo entek
dagangan teh gak ada apa. Oh alah tak tututan iki apa. pasar jembrote ngene iki lho. Iya. Mari udan. Mari udan. Ala sampean cetake yo ngejak blonjo nang pasar iki lapo nang mall lak yo enak to. Nek nang pasar iku murah regane iku. Nek mall iku sampean duwe gesek-gesek ngono iku ta? Apa gesek-gesek iku? Ya mbok jare nek nang mall iku digesek-gesek. Gesek-gesek ada nopo ae. Jare ngono. Oh alah ngono aku gak ero. Lho. Sopo? Walid. Walid. Persis Walid e. Ndu. Lapo? Orane ngono. Tak deleng suwe tambah suwe, pasuryanmu kok tambah ayu, tambah manis. Sampeyan kok aja kurang ajar. Aku ki dulur sampean. Kosik to. Aku durung ngungkapno tresno karo kowe. Iki dina mapan kebeneran. Janjane aku wis suwe. Aku yo suwe. Ngomong rasa barek sampean. Sampeyan kok aja kurang ajar. Aku ki lho dulur sampean. Bapak ora kandha kaya ngono. Kandhane piye? Kowe anak angkat. Anak pungut. Apa? Goblok. Lho, goblok nek aku. Jenenge ambek dulur iku ora oleh pacaran. Kupingmu budhek ah. Aku kandha. Nek bapak ngomong iki arek wedok iki anggreni iku anak angkat yo anak pungut. Wah, angel musuh Walid. Ora enek salahe. Nek aku tresno lair batin mbarek anggreni. Aku gak tresno karo sampean. Gambe rasoan minggir pojokan. Moh, Ngadep kono. moh. Ora le obah. Gak oleh ambekan. Bongko kancamu. Boko yo wis. Apa? Ambek dulur iku gak oleh dirabi. Kaya apa kandanane angel iki rek? Sik, kupingmu perisakno sesuk iki. Hah? Perisakno kupingmu iki. Aja nyengit-nyengit ageng. Jotos bosok kon kok. Moh. Bocah ayu. Anggraini sing tak tresnani. Imbang ana katresnanku. Emoh, akhir emoh sama akhir yo emoh. Anggraini. Aku yo iso ngalus. Yo iso ngasah. Ayo. Imbang ana katresnanku. Gelem apa gak? Loh, tak. Wis dikandani. Apa? Apa? Nek gak gelem aja dipaksa. Hah? Kowe aja melu-melu. Ajar apa? Pangkatmu apa? Kok kira aku wedi karo awakmu? Lho, nentang barek aku. Kok kira aku gak wani karo awakmu? Wani. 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 Kok wani kowe? Gak wani. Jejere kowe wong wedok. Anggraini. Keslimpet jare tiba. Tak jujur tak pek bojo.
Bendina rasane pikirku kaya wong bingung. Kepengin ngerti sapa sejatine wong tuaku lanang. Tapi aku takok nanggone biyung. Sakben aku takok. Pasti nangis. Tak takoki bapak nang ndi pasti langsung nangis. Aduh. Urip nek kaya ngene terus. Gak duwe sapa sing dadi panutan, sapa sing dadi tuntunan. Lho. Sumpek pikir. Timbangane ngene alung goyo aku mati wae. Sampe niki lapo? Mlayu-mlayu lho. Aku digodak wong gendeng. Lho, digodak wong gendeng. Iya. Kok syukur sampean mlayu mang nabrak aku. Nek nabrak sapi tepak sumune apa gak merodol iku mang. Apa ya lero tengah embong. Lho, aku mangi ngresula. Nek awakku iki aku gak ro sapa wong tuaku ngono. Dadi sampean mang aku diuber-uber wong gendeng. Diuber wong gendeng? Wong gendenge lanang ta wedok? Lanang. Oh, lanang. Iya. Oh, pancene kurang ajar wong gendeng. Iki paling wong iki. Gendeng lanang. Tapi dudu iki. Dudu iki. Dudu. Walah Mas sepurane, Mas. Sepurane kakekmu kadung benggem ngene sepurane. Wis kadung. Diwaca dhisik. Iki mang jare diuber-uber wong gendeng aku ya kepengin nulungi. Masih nulungi kok aku digoreng wong gendeng. Sampeyan iki mah ya diuber. Diuber. Sampe wong gendenge. Iya. Waduh. Oh, iki. Ana bocah bagus, gagah pideksa. Wani ngalang-alangi kekarep aku. Jenengmu sapa? Aku Mandala. Balik takon, kon sapa? Aku Lodra. Sejo karepmu? Katil aku. Arep ngepek bojo akhire ini. Duh, arep ngepek bojo. Yo. Kon wong wedok arep mbok pek bojo sampe melayu ateges ana sing gak tepat. Nek kon kepengin ngepek bojo, isok rabine wis nyempal baune Mandal. Cangkemmu menengo. Nek dideleng sandang panggomu. Kowe kaya pendekar. Yo, yo. Ngamuk tak kembali, budi tak sempadani. Ayo, kon njaluk apa? Katu ilmu Jaya Kawijayan. Yo, tokno son kabeh ilmu Kawijayan. Tampanon aji lek gak modar tak sembah lamaan. Aja mung kakean pangucap. Ayo tokno suteken ilmumu nang jiwa ragaku. Ayo. Sopo kowe, Lek? Aku Mandal. Kowe tanding barek si Lodra, anakku kedanser. Anggreni, rene, Nduk. Nggih.
Masalah iki mang apa? Kula wau niku diuber-uber. Disenengi? Nggih. Oh, Nang kula niki dereke. Rumangsa dulur. Nggih. Nanging tak cethakno iki kowe iki anak bungut, ya to ya? Nanging tak anggap anakku dhewe. Mandala, kowe tresno karo anakku. Aku tresno. Saumpama gak leh karo anakku, Oh, tak belani pati. patem bayane lang merah maradamu. Yen kowe iso mateni arek nom-noman jeneng Mandala gak esuk gak sore, tak akoni mantuku. Ho. Sak tak lakon mati. Ayo, tutno ya apa kabare? Ayo. Jangkrik. Sabta. Nek pancene kon wong lanang, kandel kulitmu sakti mandraguna. Kon ojo sampe selak. Nek ketemu Barek Mandala. Sabta, ki lho adepono Mandala Sabta. Rungono saka kaduan wani njeluk Barek Sabta, pendekar Gunung Kendil. Sopo awak? Aku Mandala. Dadi kon sing jenenge Sabta. Ana apa? Aku oleh patembayane lang merah. Aku dikongkon gedene nglarani, gedene mateni kon. Dikongkon lang merah mateni aku. Iya, Ning sik. Coba bukaan dodomu. Oh, ana apa? nek awakmu mateni aku, awakmu yo melu kelangan. Sakwalike yo ngono, aku lek mateni awakmu, mbok awakmu yo melu kelangan. Kelangan iku kelangan apa kon? Kelangan apa takane? Ayo. Nek pancene kon wong sekti, ayo tarung. Aku mbare awakmu iki jek ana dulure. Dul. Jek ana hubungan keluarga. Aku gak duwe dulur. Rungono, aku gak duwe dulur. Ana jo awu-awu. Terus jalukmu yo apa? Ayo. Adu Kak Sekten. Tamakno. Aji Kawijayan. Sing jenenge Sabta iki pendekar picek tibane. Mongsomu nang kene. Mongsomu nang kene. Lah apa kon ngaji mrono iki? Ngarep aku wis ngomong aku gak mentolo lek mateni awakmu. Mula kena tak elingno, awak dhewe ra usah paten-patenan. Gak iso. Gak iso. Aku wis nyanggupi lang merah. Aku wis nyanggupi nek iso mateni kon. Dadi ayo. Ayo adu Kak Sekten Sabta. Kok bangsat? Patenono aku. Patenono aku. Kok sampeyan iso ngomong kaya ngono, yo? Patenono aku. Enggak, yo. Tak kandhani jole. Umpamane kene sing mati kowe ya kelangan. Iki mati kowe kelangan. Kowe mati iki ya kelangan. Lah kok iso ngono, yo? Delengen. Palacakra nek dadamu nak koncat.
ngerti kowe. Iki kadangmu dhewe tole. Kowe sakadang jajang salamono nah. Kang, njaluk sepuro ya, Kang. Iya. Iki ngono, Kang. Kang. Wis tuwek lan kurang-kurang dong, gak tau pedho aku. Sicem aku. Kang. Kowe gak ngerti to. Iki anak sampean sakloron Kang, anak sampean Sabta karo Mandala. Dadi sing tak temburokno iki anakku. Bisa. Le, wong tuamu ya aku, Le. Dek, iki mau perkarane apa kok nganti sampean ketemu anak sampean sak kloro nduk papan kene? Sabta karo Mandala iki mang padudon. Iya. Kate paten pinaten terus tak pisah. Tak kongkon nengerno dodon iku Palacakra teko sampean. Oh. Le, aku melok takon. Apa nalare nganti kon sak dulurmu sak kloron geger mau? Ngeten, Pak. Kula wau niku tresno kalih tiyang wedok. Iya. Lah kula dikengken kali lang merah mateni niki Kang Mas Sabta niki. Perkarane iku. Nggih. Berarti kon dijabung alo dijolo sutra dibujuki karo Elang Merah. Nggih, Pak. Ngene. Dik, Ya. pancen nek Elang Merah gak diadep arek nom-nom sing koyo ngene, urung tan urung kumbawa gak kar-karuan. Loh, sapa iki? Sik. Kakang Wibisono. Loh, sampean padha waras. Waras, Kang. Enak anggonku ngomong karo bojoku karo anakku sak kloron riko nungkul aku ku ana apa, Kang? Aku goleki anakku, Kang. Loh. Golek anak sampean. Anakku sing jenenge Anggraini. Lah terus perkarane sampai awal teko sampean Kecilik digawa Sukro. Sukro anak bayi Elang Merah. Anak buah Elang Merah, Kang. Le. Siji gawe loro gawe. Papaken lagune Elang Merah. Tapi sing hati-hati, Elang Merah gak kena ge sembarangan. Wong gak tedas papak pelung pandhe sisane glendaya Elang Merah. Ayo. Nunggal sawiji sak kloron budal tak pangestu. Njaluk pangestu ibumu. Aku njaluk pangestu. Budal. Pangestune mbok. Budal dole. Ayo. Ojo sampe dijarno arek sak kloron. Ayo tancut Caliwondo ditutno nang nguri. Ayo. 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 Mandala. Majul garing atimu. Ngertenono kabeh. Iki gantine Elang Merah. Lang merah digoleki gak nemono iki sing minangka dadi. Yo. Sejo karepmu. Ora usah takon sejolan karepmu. Jenengmu sapa? Aku Sabta. Kang Mas Mandala. Kenal Apa mbare adik? Aku Ludra. Aku kalah tanding bareng Mandala. Jelas aku gak nerimakno. Ayo. Nek pancen kon kabeh pendekar sing peng-pengan sugih ilmu pilih bobot pilih tanding. Ayo. Tanding ngono Ludra. Bukan dadam.
wani mateni putu. Ki lho, Depono. Simolu. Ya, nek pancen sumbarmu kaya ngono, ayo didu atos sing balung. Bukteno. Ampun aja sing pancet lakuamu. Pancen tak niati tak kajati. Aku lang-lang keliling jagat niatku goleki awakmu. Goleki wis ketemu barek arek si Telomoyo piye? Nalika semono ae dhewe tau adu kasekten ning aku kasor. Ora nrimakno. Aku ora trima. Dino iki ayo dibuktekno. Sakarepmu. Awakmu apa aku sing dadi sulamengku? Nek wis kaya ngene, piye? Kula nyuwun pangapura, kula niki kadangipun, nggih. Awakmu dulure. Nggih, kula kepengin dadi siswa panjenengan mawon. Lho Kang, kepengin dadi siswa ngono lho Kang. Ya, aku gelem. Aku iso marasno awakmu, ayo bebarengan barek Reksi Telomoyo, mertapan ing Gunung Kendhil. Gelem apa ora kowe? Gelem aku njaluk sepuro, Kang. Jaluk diwarasno. Warasno aku. Kowe mengalak waras. Waras, Dul. Sedaya menika kula pasrah kalian Bapa. Nanging kula tasih kadang kalih Kakang Lang Merah. Mumpun sampun ngantos dibaleni malih perbuatan kados ngaten. Ingkang pantes nyambut damelipun Lang Merah niki napa njenengan Batang? Wis gak usah batang-batang. Nyambut gawe enak. Wibisana, kira. Anak nyambut gawe enak. Iki sapa arek lur iki? Anakmu ta? Bapake Anggreni sing jenenge Sumengkar iki ndi? Oh, iki anakmu wis gedhe tak mong. Matur nuwun mberek aku. Nggih, matur suwun. Pokoknya kalau ya tau ya? Nggih. Ya tau. Matur suwun, matur suwun. Lah saiki ngene. Wedoke loro iku anakku karo lanang. Lanang. Kuwi bisa no? Ayo bebesanan. Iya, Kang. Aku minangka bapak sing kula mentah iki bapakne sing asli Sumengkar, ya toh? Iya, Kang. Mandala Le tak olehno sing guyu wae sapa iki? Sawitri. Gara kok lalian. Sing diem ae iki sapa iki? Ah, bojone. Iki bojone Cak Yanto. Sabta Mbak Mandala sampean sekseni Bapak. Sadurunge minggah wonten pertapan Gunung Kendhil, monggo golek dina sing apik dijodohaken nek ruwah desa nanggap ludruk Putih Wijaya.